Mongko iki mau wis beberapa tembang yang berbunyi iki khusus Waranggono ki tak kon nembang mesti sak lagu tok gek wis. Lah iki mau rong lagu berturut-turut ora masalah mergo ki asline lanang. Mboten babakan menika. Lho, babakan kula menapa? ki nek nyambut gawe sing tenanan sing tewajuh. Oh, ngaten. Tur diweling kalih bapak ibu kula, kowe nek nyambut gawe rung metu kringete sak grotol-grotol aja gelem nampa kayane. Wow. Padha mangan gaji buta. Dadi nek kula kringet kula durung kotos-kotos, Hah? niku mboten gelem nampa bayaran. Weh. Dadi totalitas. Neng totalitas ya totalitas le. Neng munggah panggung ki ulatmu mbok sing sumringah. Lah Apa kowe lara ati peh disuraki cah cilik mau lho bancine teko ngono. Lek nyurai nek ning ndi ya, Mbak? Mbak Mi? Nek banci teko rada alus. Lah, Banci tuwa ngoten. Lek nyurai ning endi? Wiwit perjalanan saking bakul-bakul nika. Aku mah ya krungu bakul rasan-rasan mbok penonton mbok bakul. Lho, iki sing banci iki. Lah nek lintang Kairo kae ya banci. Iya ngono. Iya ki ngono ku tenan. Ki mawon. Jaku ning sedia saged sowan wonten Menika Dusun dusun Lembah. Malang. Malang. Dusun Malang, Desa Lembah, Kecamatan Babatan, Kabupaten Ponorogo. Rogo. Sampean Waranggono menganglang buana Nggih. tekan Kalimantan tekan Jakarta. Nggih. Sampean ning rene iki ping pira? Katemben sepisan menika. Nah. Aku pisan iki. Kowe iki sik ping pisan. Nggih. Rene ning Lah, Lembah. Lah panjenengan Ya pisan iki. lah kalau rumiyin kula dipingit kalih Rama kalian ibu kula. Oh, dipingit. Nggih, nduk kowe iki dadi kanca wingking, kowe engko ngatunga wong lanang ae rasa golek pangan dasar kula ayu banget to. Oh, nggih. Nek ngantek kehormatanku direnggut wong ning dalan, lah mungkin wong tuaku kan wedine ngono to. lah biasane mah mbok tawakke to Lek. Kan dhisik masa jahiliyah kebodohan. Saiki Saiki ya nek dibayar ya mangkat. Lah padha. ketoke enek sing arep ngersake sliramu. Sapa? Pak Kateno. Kok sekane kok rakusan kowe iki jenenge. Kula dongaaken warga Malang Malang Lembah. Lembah sak sampunipun ngawontenaken adicara dalu punika tansah pinaringan dirga yuswa rejeki ingkang gangsar berkah barokah. Amin. Tutuk kanggenipun momong putra wayah. Amin. Ingkang sekolah pinter sekolah ingkang olah tetanen panenipun melimpah. Heeh. Ingkang mergawe dipun paringi lancar. Sing diutang gek lunas. Sing diutang gek lunas, sing nembe meteng mugi lairan kanthi slamet. Turas metu waras. Nek anake metu lanang dadi lanang tenan. Tulen mampu kuat Nek metu roso. wedok ya dadi wedok tenan. Sing Heeh, aja kaya kowe. Ya kowe kok sing ketok Lho, lanang iki kowe kok. Kowe Kok sing lho, Mbak Mimin, Mbak Api. Pripun? Nek sampean tak sawang ya, nek Mbak Pripun? Apri lho. Nggih. Genah iki wedoke 90% ki wedok temenan. Rungokno kowe. Wong nek ora ngerti kuwi wekasane nganggep nek Mbak Apri ki wedok sejati. Lek sampean Lah, niki klentune panjenengan. Klerune kenapa? Panjenengan mirsani kula nyawang kula nganggo mata telanjang. Ora nganggo mata batin. Nganggo mata telanjang mboten ngagem netra batin. Lah piye to? Nek mata telanjang, oh, Apri ayu. Heeh. Mayang ayu. Okva ayu. Ke mata telanjang nek mata batin. Oh, Mimin kae biasa, ning kok nyenengke ya. Kae wonge jane ra cantik. Kae kok iso dadi madrasah nggo anakku besok. Oh, Mimin kae ora ayu, tapi kok wonge sopan santun unggah-ungguh, tepo selira. Kae agamane ya becik kae. Oh, iso dadi tuntunan bocah kae nyenengake. Nek dienggo pek mantu trimo Mimin bangane Apri. Lah Apri kae ayune nganggo susuk ngono. Lho ki Nek ora kok Lek, kowe nek kok kaduan ketok ayu kok. Nek kok ceran lah jenggotmu. Mbok ya dicukur ngono. Jenggot kok ting cringi silat. Iki lho sing harus dipatahkan, Kyai kakung kabeh. Piye? Klebet panjenengan. Ngopo? Nek gur ibaratnya nyawang wong wedok. Hah? Nek mung mburu seneng, mereka pirang tahun tau mburu seneng. Oh iya. Seneng lho mesti ayem. Nek kowe mburu ayem, di situ ada kesenangan. Lho, rungokno. Piye? Nek mburu seneng lho mesti ayem. Heeh. Nek mburu ayem, uripmu di situ pasti ada kesenangan. Lho. Jadi milih bojo ki menikah itu adalah ibadah terpanjang. Nek salat 10 menit. Betul. Poso dari subuh 1 sampai bulan. nggih paribasan sebulan. Lah nek menikah rak seumur hidup. Mosok arep golek model kaya ngeten. Wong wedok geleman. Nek aku kan wong perwira. Wong lanang tak bayar. Lho kurang piye aku.
Kuwalik. Lho ditku turah kok ngopo? Oh lah jiwamu ya. Ndaran wong wedok gur ngatung, tak metek lek bilang, talak wong lanang tak bayar. Nekatku sok sing gelem karo aku. Lah kok dadi lanang. Sing lanang tak bayar. Menjadi madrasah terhadap anak-anakmu Injih. besok. Tegese piye to Tegese piye madrasahne? kuwi? Menawi sekolah formil wonten sekolahan, rak jam 7 tekan jam 12 tua jam 2. Heeh. Lah, banyak kan di rumah sama ibu, nek bapak makarya. Nek ibu iki becik insyaallah putrane ya becik. Nek ibune ngajari sopan santun, gemati karo bojo sok bocah ya gemati. Jadi pendidikan awal itu dari rumah lho. Oh ngono ya dari rumah. Ya? Nggih, dadi nek pengen duwe anak sing becik, soleh-solehah menika wonten syaraté. Apa syaratnya, Lek? Wiwit cilik, wiwit dari kecil diajari budi pekerti, ilmu agama. Ben anak iso ngerti unggah-ungguh sopan santun, endi kang hak, endi kang batil, endi kang halal, endi kang haram. Kuwi siji sing kaping loro. Nomor loro, wong tua memberikan contoh terbaik. Nek padu, nek ra beneran aja ning ngarepe anak. Neneng ndi? Mergo anak ki gampang mengingat. Dadi nek iso nek padu ki ning tempat tidur. Maksudnya aja Ning kamar. ning kamar. Ra sida padu. Anak aja ngantek ngerti. Sing nomor 3 kanca serawunge anake dhewe sapa? Iya. Karena kita nggak pernah tahu apa yang dilakukan di luar sana anak-anak kita. Nah, iki. Lah, nggih to. Nah, bener. Medsos menika medeni sakniki. Betul. Anakku nang omah ora ngopo-ngopo ngerti meter telung sasi. Lah, Lho. iya. Karena medsos menika nek ngati-ati wong tua. Upamane Mbak Mimin. Nggih. Wayahe salat Isya. Mesti Nggih. sampean nyontoni salat Nggih. Isya sik Salat anake Isya. lagi. Nggih. Upamane salat subuh, sampean nyontoni salat subuh sik Nggih. anake lagi. Nek Jumatan, sampean Jumatan ora? Nggih Jumatan. Jumatan nganggo rukuh apa sarung? Anu ngagem sarung ning motife kembang melati. Kak tetep feminim. Ora masalah. Lho, Sing penting nindakke. nek telu mau wis tercover, kok anake jek nakal, jek merusal, ada itu introspeksi. Awake dhewe ngekeki panganan anak bojo iki katutan barang sing haram apa ora. Soalnya katutan barang sing haram, getih sing mengalir ning tubuh anak bojone awake dhewe iki ya getih kang ala. Dadi pola tumindak anarkis, arogan, wani karo wong tua menika wis terperko panganane barang sing ora halal. Haram lho, iki lho. elak to bathok bolu isi madu tenan lho. Niki sing diarani banci syariah iki nggih ngeten iki. Heeh. Ning ngene iki ya bener lho Mbak Mbak Apri. Iki leren. Dadi geguyonan ning ana maknane ana Tontonan pitidine. dadi tuntunan. Lho, rak ngono. Lah iki sinden cantik-cantik to. Ning kan aurane kok kaya anu kaya apa jenenge Apa? gebrangas kahanan ngono lho. Nek aku kan ngene iki ora tak pentingke. Alah, telek. Kok senengane. Ning nuwun sewu bener lho sampean mau. Nggih. Cantik itu tidak selamanya, gitu. Nggih. Mesti wong Ana nek- wektune. Ana Nggih. wektune, ana jangkane. Tapi nek kebaikan hati itu mbok wong wis ra ono tetep diingat. betul. Gila. Ayo ki paring pirang. Cantik tidak selamanya. Tidak selamanya. Nek kok selamanya tidak cantik ya, Lek? Sopo? Kowe. Kok gur ngono? Itu untuk menangkal wong lanang-lanang sing jahat. Heeh. Oh, mimin kae jane ayu. Ning didandani elek, men wong lanang ra tertarik sak temah kehormatanku tetep terjaga. Kehormatan kok dikerawuki. Wek sampean rong tau tindak rene, Dereng. diperkenalkan dulu. Enci. Ceritamu sekno, ajar kendelno. Aku, Lek. Ki sing geger pengen sampean rawon iki Pak Kateno. Pak Katno menika lho. Pak Katno ki nek bengi yo ngejak VCS aku lho. VCS siapa? Video call silaturahmi. Soalnya awan kan gaweanku campur sari akeh banget to. Telek. Derek pitepangan gladi mano. Orang bilang tak kenal maka tak sayang. Kula dipun paringi tetenger kalih Bapak simbok kula, Dek Princess Aprilia Sucipto Susuki. Wah, dawa men. Princess Aprilia Sucipto Susuki. Artinya Princess menika widodari, Aprilia menika wong wedok sing paling ayu, dhewe lair wulan April, lajeng Sucipto menika Putune Pak Cipto. Udu, susune lancip mergo ganjilan boto. Sing setunggal Suzuki. Suzuki apa? Jarene susu jebul kaos kaki. Wah. Nggih. Menika kremenanipun Mas Kucel. Iya. Engkang gondro. Walah. Menika anu Mbak Princess nggih. Nggih. Asma tenaripun Mbak Princess Aprilia. Princess Aprilia. Nek KTP KTP. Panut Wibisono. Panut Wibisono. Oh alah nut. Lah setunggalipun. Sliramu, Ingkang Lek. kadidene widodari darat, widodari ing mija saking
pasitran gonto mayit. Kok ngono. Kula sampun dipun keparengaken pitepangan. Inji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, piyai kathah mestani kula mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya tustusing pesinden Mimin Saputri Ratu Angga inggih pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Jeneng dawane sakmono kuwi ya ana artine, Le. Iyalah. Ya iyalah. Artine apa? Mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya yang artinya wanita pilihan, terpilih di antara yang cantik. Pilihan terakhir. Ya ora terpilih yang tenan. Heeh, terus Pringganing Tias Ari Gustanti. apa kuwi? Mamah ling lairke nang ngisor dapuran pring. Mula kok laire terus gateli ngono. Pringganten. Terus Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Wardono. Wardono. Artine apa, Le? Waria dodone ora ana. Lah kok kuwi ana? Wis ben iki ku pantasi nggo nyilikke sing ngendang kuwi lho Mas Dodo. Kuwi yo MS Sesen tapi yo nyawang aku yo gawane ngeleki dua ya ora apa-apa. Kuwi ya asi. Asi. Air susu ibu. Air susu iblis. Menika Mbak Mimin Angga Inggi saking Klaten. Klaten. Nawi teng KTP namine sanes Mbak Mimin. Lho sinten? Sukimin. Aduh sumuk banget ya, gerah banget. Terus gaweane sak liyane nek bengi nyinden. Mbak, anu ki Sukimen ki lek awan ngopo? Blantik wedhus niku. Rumiyin pas dereng gadah modal blantik wedhus kula nate dados TKW. Apa kuwi? Tukang keruk wedi lho. Oh tak kira lek nyebut gawe ning luar negeri. Mboten. Tau ngamen bareng jare. Nate rumiyin Mas Ari. Oh, tau ngamen. Mosok lek ngamen ya ning anu ngono, ning ngarepe ngene omah-omah apa ning jero bis apa ning pasar. Pasar Bang. bis. Teng Bang. Bang endi? Bang Jo. Mosok. Nggih. Mbak. Berawal dari pengamen jalanan. Hah? Lajeng menika dados MC, Hah? menika dados sinden kondang. Iya, iya, iya. Lho, ngendi sing ora kenal Mimin Angga Inggi, enek wayangan Mimin. Critakno Campur sari Mimin. Critakno Min. Ketoprak Mimin. Uyon-uyon. Uyon-uyon Mimin. Laras madya. Mimin pasar Ponorogo enek maling. Aku ora maling kae gur setore karo aku. Nek kan Lek jas merah jangan melupakan sejarah. Kowe dhisik ki ra anu, pengamen to. Dadi para pamirsa ki ben ngerti kowe jaman proses ngamen dhisik ki kepiye ngono lho Lek. Malu, aku Praktekno. Kudu ya, aku malu. Ya jangan malu karena itu tidak berdosa dan tidak apa jeneng kuwi ngrayah bandane wong liya. Mengke sindan-sindan iki terus underestimate kalih Ya kula. ora, jenenge kristalisasi keringat. Engko ngremehke aku kabeh. Ora. Kabeh anci kandhanane angel ra umum lho kowe iki kok. Aku malah dodoti bahan gibah ngono kuwi lho. Ora, masyarakat sini juga ingin tahu. Biyen kamu pernah rekoso uripe sekarang menjadi seorang waranggana yang primadona dan superstar. Ning saiki mengko mboten do mbuli kula tadi. Mboten. Janji lho, janji lho. Ya janji. Saiki dadi primadona karo super tetra kok pas. Aduh. Piye? Piye Apa? zaman ngamen kae? Dowel sukanya dowel oh nempel maunya nempel oh cowok zaman sekarang memang susah dipercaya oh Lihat kaki licin. lihat body mulus oh tak tahan. Kok megap-megap Lek? Saya ketahu nok beri aja nih. Kok wis suwek bae. Tuwek ora suwek. Ning sing penting kristalisasi keringat, Pak. Oh. Saiki sapa to sing ora ngerti Mimin? Lho. Panitia ndhawuh nang kene Mbak Mimin menawi enten arta 20 juta mlampah mboten. Pak kula besane selangkung nggih anu tambahi sithik ngono kuwi. Kowe nang kene 20 juta. 20 juta. Mulai ra nggondas ya nang kene Kok 20 juta. Kok senengane kok. Ora, wis matur nuwun panitia, gawe ontran-ontran. Piye ngamenmu ki nggih ben piye? Dadi kowe ngamenmu kok ngendi wae? Aku dhisik ngameni saka Klaten terus ning
tekan Solo. Solo, Palur, Jaten Karanganyar. Tekan nggonku bareng. Nggih, dugi pabrik gula napa Tasik nika? Madu. Nggih, Tasik Madu. Dadi turut-turut dalan ngono kuwi ya. Heeh. Kayak nggawe cicik ngono kuwi Heeh, to. ya, cantik. Lebih baik. Aku hidup menjanda Asik asae. daripada harus digilir masa. Aku wanita, dia pun wanita, takkan mau cintanya dibagi dua. Biar janda, dedek punya harga diri. Harus bisa memilih calon suami. Aduh, Mbak Bon, Pak. Kok mahar wudu ki piye to? Mahar wudu. Dan Lah iya. wis gandeng pun raga tuwa iki lek Iya, Sukimin. Tapi alhamdulillah kula pun sehat, Pak. Sehat nggih? Sehat. Bobote pun mundhak ya gegarek keriput-keriput sithik sesuk tak botok pun ora masalah to. Oh. Duit gua apa nek aku dandani raga ya. Yo. Lek min. Oh alah. Boleh bali nek bandeng Apa? banci gendeng ya kowe kuwi. Nah, iki nembang ya, Pak. Nembang. Nembang Yes. dong sih. Sadurunge Pak kami tuwa tidak panggung tuwa nampilke Mbak bintang tamu karo Mbak. Kathah sanget. Lintang. Enten Dik Nah, Lintang Kairo Ketokno suaramu dan ketokno skillmu untuk masyarakat Babatan Ponorogo. Nah, ya. Ana Bang apa? pamundutan. Oh, kathah pamundutan iki kula. Ya, sik tak wacane. Assalamualaikum Pak Kangkong. Nggih, kula sastra. Nggih, saking Lembah Ndlopo Madiun. Nggih, nyuwun pepeling dandang kula bawanipun. Nggih, terus iki ana meneh, engko siki. Nah. Apa iki? Oh nggih, iki bae pemberitahuan. Nggih, pon niku wau pamundutin namun niku. Oh nembe niku. Nggih. Heeh. Injih. Manut sliramu napa? Manut napa? Mau Derek mau. nuansa Islami mau wis Wis. manut sliramu ya. Ah. Oke. Kudu bawa wong loro gentenan lho. Ganceno. Heeh. Kemampuannya ya kudu totalitas no. Heeh. Kan bekerja itu militan, jangan mudah mengeluh. Nah. Kamu tidak grogi dengan sinden-sinden saya yang cantik-cantik? Santai aja, grade-nya beda dong, grade-nya. Oh, grade-nya beda. Beda. Beda, grade yang di atas siapa? Aku di atas. Oh, ini dong. di bawah kamu. Ibaratnya kalau di Bali itu kastanya kita beda banget. Beda banget gitu ya? Beda banget, jauh banget. Oh, jauh banget ya ampun. Ini kamu murid-murid kamu semua ya ini? Iya, yang setara dengan saya hanya Bu Rini. Oh, Beliau dosen, saya asdos. Asdos siapa? Bojoku iki? Beliau kan kemampuan, tapi suaranya beda banget sama aku. Bagusan dia, bagusan aku. Walah edan. Napa? Mana kena? Iya. Sing penting wong loro gentenan Bang ta. Lorono, duit tunggal kok. Enak. Ya, maka manut. Iki sing kira-kira nuansane jumbur Gumyak. sing jumbur rak dhewe ya. Itu karo aku. Apa iki? Podangkune. Oh, pedakune. Oh. Manuk. Heeh, nggih. Angger permanukan kok awake dhewe ya. Nadyan wujuh temong peksi. Luar biasa, cantik, suara bagus, gandes luwes, dandanane patut, meraati, disawangi soneng semke ati, ngeleremke rasa. Kayak Didikan wedok kula. sitan. Kayak sinden wedok, suarane apik, ayu, sinden kok lanang, dandan wedok tuwa. Wah, Bocahe mangkat. jenenge Sukimin. Jaan futsal ae wong. Ini yang tidak saya suka dari Apri. Ngapa? Suara apik ning attitude nol. Lah piye tok entute? Kok untuk attitude ki etika. Heeh piye? Kemampuanmu totalitas. Ning kita tahu bahwa panggung ini hebatnya seperti ini tanpa dukungan kocok-kocok sound system ora bakal kesempatan. Lah aku salahku ngendi? Kok mic-mu dadak kowe ngece kanca sound system. Iki Ngece kowe. Ora Oh. tak ajarke. Ini lho pentingnya attitude etika, sopan Wah. santun adat ketimuran. iki jenenge Sombong kowe Junawa. Tak kabur kowe arepan.
Sing sabar aja nesu-nesu. Atiku jek ning kene urung pindah kene. Iya. Jek ning kene. Iki mono jenenge kontrol miking. Nek suarane banter mikir diadohke. Kaya kowe lek ngajari dhisik piye? Nek kontrol mic. Jadi tebal tipis. Kuwi gaweanmu lawas sih, Lek. Masa tebal tipis sok-sok nek suara tipis mikir dicedhake nek gandang oke. Oh iya. Kok kaya traveling nang ndi pikiranku. Halo manis nang Ayo Bu, sliramu. Oh kowe seleh, Iya. ora mampu. Heeh. Pas gen part niki di mboten mampu. Mundur, mundur rada mundur. Lah. Mandura. Kersanipun benten nggih pilah antarane sing mung adol lumuk karo sing memang kemampuannya luar. Iki suaranya melengking, tapi ketika nada atas nggak bisa. Nggak bisa, nggak mampu. Range vokalnya nggak luas. Mangga Bu, wekdal kasumanggaaken buta. Urung-urung kok wis kaing ki piye to? Rada soro, Mas. Sindene budek, Mas. Masa? Aduh. Anu kala menjinge mbok diatur riyen to, Mbah? Ini namanya pressing. Penekanan. Suara kok pesing to, Lek? Pressing. Bawa kok kaya wong lelaku. Ada vibrasi yang tidak banjir. Eleke sombong endahne apik ora. Oh alah. Halo. Golek. Ngandani apa menghancurkan ngandani kok batere Kok kaya iki dibenerke karo Lah nek kok kudu bater lho. banget. Kudune lek goleki kudune kan ngono. Lah kowe ra krungu wong kowe wis tuwek kok. Golek isi podang pita. Gas. Hibat. Se. Nganggo. Iba, pokok sik kok sik. Kene iki masyarakate pengen ngerti nek kowe ketika nyuwara lanang. Lanang. Kung, tos. Ayo Min. Amin. Baik. Oke, baik. Para tamu, para lenggah, para pamirsa, ringgit wajucal sedalu atas ing dalu menika. Iba bunga ing atiku. Luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu, Sukimin sae napa mawon? Sae napa mawon? Wis gak dibudalke. Ngentosi keluargane sih. Lah iya. Tegese dibudalne suarane. Kowe rasa sok cantik nyoro lanang. Ngapa? Rasa sok cantik Kan ngapa to, Lek? dibedah men rang woi-woi kaya aku. Dadi nek nyuara lanang ki kepiye? Gak. Oh, megagak. Ya, disiarke sik para hadirin sekalian. Para hadirin, para tamu undangan yang terhormat, para pemuka agama, para pinisepuh sedanipun, menika swantenipun Mbak Princess Aprilia saking Aladan Kidok Klaten bersinar, lumantar tetembangan Podang Kuning. Sumangga Mbak Apri. Sumangga. Sumangga Mbak Apri. Princess Aprilia to. Princess Aprilia. Nyanding bisa Panut. dadi Princess Panut. Princess Aprilia. Panut. Iso mundur lho telake. Mboten muntir lah, kula ngeten-ngeten lho rasane sawenep pereng. Wah, nek dikempet ki cilik. Nek dikempet cilik mbok jenengan nyobi. Heeh, enggak iso aku. Kempet semaput ya aku. Heeh, rumah teh sehat. Walah. Lah jenengan kesuwen le nyuntik wau. Asline swantene telas ki rak mergo sing nyuntik kuwi mau. Jane ini nganggo golek alibi liya ning sapa wis, Beb. Nggih nek Tak maafkan.
Ora cemburu kowe. Padahal kok dimaafke banji. Iya nak. Lah gawean nggih. Digarap kecil terus engko digarap anu Samboyo ya kena. Oke. Yuk. Aman ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Ben miteran nggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi yo Eman yen nganti liya kang nyawang Kleang-kleang tak sawang mincok neng ngebang Kegancang tak rindik saka kadohan Sarwi ngoceh dheweke ngaleh bencokan tak celok tak sengit padang kuning tak gawe pikirku kopling seret ireng tak samai katon marise tiba bunga yen kelakon nyanding sirane ora bakal atiku gagiwangian yen si podang andudut ati kepranan ora mangko atiku sanesaya gatra kanani sun pikatulung aman ning omah ora krasan yo keluyuran
Mimin, Mbak Apri. Jee. Banter. Malam ini juga kita dihadiri oleh Bu Camat Mbabatan. Oh jee. Juga anggota DPRD Ponorogo menjalani Bapak Agung Priyanto yang paling rawuh. Nggih. Lah menika kula angsal dawuh saking menjalani Bapak kami tuwa badhe tindak panggung. Monggo. Bapak kami tuwa Pak Rudi. Nggih. Napa nganti kalian Bu Camat kelawan Pak DPR monggo, nganti kalian sinten monggo, kula nderek. Yo supate Mas Solo. Sobat sing iso ditabuhi gamelan sing rada suwi. Yo. Coba monggo. Monggo Pak Wong. Monggo Bapak. Monggo Pak Mo. Nah, karo Mbah Bandi nggih, leres nggih. Kali Bu Camat menika. Kali Bu Camat. Kali Pak DPR. Kali Pak Agung. Nggih. Monggo. Wih. Camate Mbabatan ya cantik kaya Mbak Inces. Ya ampun. Dalu Ibu. Nggih. Kali Pak Agung mboten apa-apa salaman kali Ibu mboten muhrim, Pak. Kali Pak Rudi kan padha lanange. Sugeng dalu Bu Camat. Injih dalu Mbak Inces. Nggih, Mbak menawi Ibu Camat badhe wonten pangandikan kagem warga Malang Lembah. Injih. Ngaten nggih, sedaya niki warga Malang sedaya ingkang rawuh wonten mriki. Nggih, wonten ingkang Jaban Rangkah. Ngaten nggih. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Barakatuh. Sedaya mawon warga Desa Lembah Dukuh Malang, ugi sedaya masyarakat lingkungan ingkang rawuh wonten dalu menika. Juga yang saya hormati ini Pak Kami Tuwo Rudi. Pripun? Nah, juga Kidalang Dwijo Kangkong. Dwijo Kangkong dari Sukoharjo. Dari Karanganyar. Dari Karanganyar nggih. Nyuwun pangapunten niku tepangan wonten di depan mboten apa-apa. mboten mangertos nggih. Juga yang saya hormati ini di samping saya Bapak Agung Priyanto, juga sedaya Mbak Sinden Waranggono dan Mbak Ince serta Mbak Sukimin. Tadi saya lihat dari bawah. Bu. Cantik Ya Allah luangsing. Jan, tadi jogetnya juga bagus. Wes pokoknya swantennya juga bagus. Semuanya saja tentunya pada kesempatan hari ini luar biasa kami menghaturkan selamat kepada Dukuh Malang mengadakan kegiatan bersih Dukuh yang diprakarsai oleh panjenengan sedaya selaku partisipasi semuanya dengan pimpinan Bapak Kami Tuwo nipun panjenengan tepuk tangan dulu kagem Bapak Kami Tuwo. Ya, tentunya dengan harapan kegiatan hari ini, malam hari ini karena merupakan puncak acaranya pagelaran wayang pada dalu menika kala wingi sampun dikrugo filin kalian kesenian gajah-gajahan nggih. Nggih, gajah-gajahan luar biasa. Tentunya kami berharap atas nama pemerintah Kecamatan Babatan mugia sedaya masyarakat Dukuh Malang diparingi sehat ngoten nggih. Amin. Ayem tentrem, sehat semuanya, rukun pokoknya semuanya dengan sesama, saged bekerja dengan baik, dengan lancar, berkah barokah semua bagi kita semua. Ngaten nggih. Makaten sampun dalu menika karena semua penonton ini pengen menyaksikan Mbak Inces tadi dengan panjenengan. Ya Allah nu wincah wae saking ngandhap kula menyaksikan sampai kula guyu pokoknya seneng. Lah niku pangapunten radi terlambat karena perjalanan dari Malang sana. Kalau di sini Dukuh Malang, tadi saya perjalanan dari Malang sampai sini jam 10, jam 11 lah sampai sini.
Iya, ini saya sampai Malang lagi, Malang Lembah Babatan. Ngaten nggih Bapak Ibu semua, selamat menyaksikan pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Luar biasa penontonnya tadi saya lihat pun bek niki di jalan, dados sukses selalu juga Pak Kagem panjenengan. Amin. Matur sembah nuwun, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Agung, monggo badhe paring dawuh Pak Agung. Pak DPR. Nggih, niki jane satu paket nika wau. Satu paket. Nggih. Nggih pun ben matur piyambak nek ngatur Pak Agung nggih. Kula namung kepala PKK niki. Camat. Nggih, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sedaya masyarakat pinaringan sehat, panjang umur, rezeki murah barokah. Saged tindak Mekah kalih Madinah. Mugi-mugi dusun Malang dados dusun kang badatun thayyibatun warahmatun wabarakatuh. Nggih, gemah ripah loh. Jinawi Toto Tentrem Kerto Raharjo. Ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak kami tuwa, monggo. Nggih. Niki wau kula wau kan pun sambutan. Nggih. Niki wau nderekaken sesepuh kula niki badhe nyuwun napa nggih? Nyuwun napa Mbah niki wau? Kersakaken kula, Mbah. Nggih. Nggih. Nggo blangkrah apa? Gayamu. Nggo tumbal kuwi Nggih, kok. niki nyuwun kalih Sinten? sedaya mawon. Nggih. Anunipun niki Mbak Lintang Kairo. Mbak Lintang Kairo. Sedaya kan Jumeneng. Simbah ya Jumeneng. pinter Oh. kok, Le. Nggih Nggih. badhe nyuwun napa niki mengke napa Mbah? Ngersaken apa, Mbah? Oh, Oh, terusane wonten mriku. Niki wonten Asmarandana, podang kuning malah pun diaturke niki wau. Kalian Udarasa. Nduk Lintang, ayo jumeneng Nduk Cahayu. Lah iya milah sing asli kok, Le. Lah iya. Ora kena dihapus. Menika luar biasa lho Bu Camat. UMKM juga menggeliat kasunyaten kang berdagang paringi lancar, berkah lumintu. Nggih, tidak sekedar hiburan ternyata menjadi berkah buat semuanya. Nggih. Nah, Pak kami tua ngersakaken lelagon menapa, Pak? Kula sing nem nderek. Oh, nderek. mawon, sedaya purun. Aku Le jejer Pak Rudi, Pak kami tua iki lho. Ning ati ora serontok gek susuku dadi nglumpuk ki harus. Abrakan kanebo kok Le. Karo serbet kok. Nggih ya nak. Ayo, Dek, Lintang. Mbak Lintang, niki napa Mbak Kakung sing maring dawuh Mbak Bandi. Inggih sugeng dalu, Mbah. Nggih. Salim riyen Mbah kami nggih. tuwa, Mbah inggih Bu Ibu Camat, sugeng dalu. Pak DPR. Bapak inggih sugeng dalu. Salim karo kamu gede sik. lho. Oh iya lali aku, Mbah Mbah Kong. Kakung. Sugeng dalu cium dulu Mbah Kakung. Kok nek mari lho, Tang. Mari ya malah alhamdulillah kok. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Mas Pak Dalang. Nggih, Oh, sugeng Bapak. dalu anak Nggih. wedok. Nggih. Nggih. Mriki, ada mriko kamera ta mriko nek mboten kiat Kameranya. lambekan tangan nggih. Lah, Mbah napa? Bandi iki kagungan anu badhe diparingi karo Lintang Kairo. Oh, wonten Sesuatu. kebetulan. Ah. Agem Dek Lintang. Matur sembah nuwun sangat Bapak. Oh. Ya ampun, lucu sekali. Gusti Allah. Bola-bola tepuk tangan buat Mbah Bandi luar Matur sembah biasa. nuwun sangat Mbah Bandi Nggih, nggih. nggih. Mbak Kalau- Mugi, Nggih, Mbak mugi- Bandi. Mugi-mugi panjenengan panjang yuswa, lancar rezekinipun, matur sembah nuwun sangat. Kreatif sekali ya Mbak Apri. Karepmu wong bancine ra payu kok. Goro-goro kowe ngrusak pasaranku. Lah ya. Pripun Mbah Bandi? Anu Balitang, niki duwite niki mang celengi mang budonga, nggih. Niki sedinten mang cemplungi 700, mengijing dadi kathah. Nggih, nggih. Nggih to Pak Dalang. Sing nyemplungi sinten? Dek engkang nyempluki sinten, Mbah? Nyemplungi iki. Oh, duwite dhewe. Lho iki duwite manggo donga, dongane Mambut donga ya. Nggih, sampun kantor napa? Gantos napa? Gantos mawon nggih. Gantos, Nah, nggih. Gantos napa Nduk Lintang? Ayo. Wong podang meneh wis bacuk muni kok. Ayo. Sesi deman pripun Mbah? Monggo, Sesi nggih. deman. Ah, nggih. Heeh. Niki anu Bu Camat kalian Pak DPR. Nggih. Tasih kelas pira, Nduk? Cahayu. Kelas sak menika kelas tunggal SMA, Bapak. 1 SMA. Kelas tunggal SMA Ibu Nggih. nggih. Siji SMA wis ayu, sing golek iso golek duit dhewe. Ah. Aku SMA ora tutuk kok, Le. Lah ngapa? Lah nyapa? Meteng dhisik aku. Iso Lanang. meteng apa piye jane iki? Lah tekan ndi lho Ambrojol Wingko? Metu cengel, metu cengel enggak. Nggih, keparengipun Bu Camat kalian Pak Ageng tasih kepareng ngersakaken Ngersakaken lagu. Nggih, monggo Bu Camat. Oh sampun, nggih. Sampun. Dipun tenggani lho Bu, ampun nek gak Nggih. kula kalian rincang-rincang ya Bu. Nggih. Nggih,
Sembah nuwun Bu Camat. Ngaten Ibu, sembah nuwun Ibu. Matur sembah nuwun. Agung sembah nuwun. Atas-atas mandhapipun Bu Camat kali Pak Agung. Nggih. Ramatone ya, Min. Kula matur nuwun sampun. Mbok terke. Kleru. Kleru. Engko kleru. Lali lah. Soto lah ya. Kata derekke malah aku pekemu to kan derekke lenggah rono malah diparingi 100 ya wis apa kena nggo suntik kabeh sesuk. Nggo nyepaki jaran. Ya wong kok. Ayo nduk bawanono, gen dimirenge karo Mbah Kakung. Dibawani mboten Mbah Kung, Mbah Bandi. Mbok. Oh, Mbak Kale. Nggih. Iki Mbak kersane Radi majeng, radi majeng. Mboten Radi majeng. Nah, pripun raosipun caket kawula Mbah Kakung? Pripun, Mbah? Anget. Anget. Sajake Mbah Kakung ora ngerti nek aku. Oh. Ayo Nduk, Wiwit. Ayo, Lin. Wiwitane. Kira sing dikersake Mbah Kakung sliramu dadi Nggih. Nyedak Mbah Kakung. Alket mau kok Bu ewer-ewer ki jane ngapa? Aku pengen cerak Pak kami tuwa. Wah. Nek ngene Sajake selerane kami tua. Lah nggih to. ngene iki rasa burudi ta. Buludi. Anderek sang pagi. Mbak Inces, Dalem. iki nduk lintangnya makin sempurna. Iki mbiyen ketemu aku ket cilik ket SD ya, Nduk. Kelas piro, Jan Nduk? sak benik kula kali nika kelas 3 SD, Bapak. Nah, kelas 3 SD ya. Nggih. Melu Pak Kangko ya. Nggih, awal-awal nderekne kula nyinden nggih dateng panjenengan lho, Lah iya, Bapak. ora ngerti kok saiki wis gedhe men. Nah. Wis duwe pacar urung? Ah. Eh? Lho jenengan ngertose kula pripun? Lho aku takon kok ora ngerti aku. Jare isune karo dalang nom Jogja ngono. Bae kula niku sudi lho. Nyapa? Pak. Nyapa? Dalang. Lah nggih pripun? Napa? Rumian kan masih Kecil. anu ya Mbak ya, masih anak-anak. Heeh, masih bucin-bucinnya Oh. ngono lho. Lah saiki piye ngono? Lah piye lek mung lakoni kok. Ah, jenengan iki kok tega men to? Aku jane ponakanmu to ki jere. Ponakanmu to, Lek? Bu. Angger duit iki tok kalungke aku ya tak aku sedulur. Ya ra bodoh kowe. Ya no bacetna no. Iya, luar biasa. Nggih, jodoh kan ada di tangan Betul, Tuhan nggih, betul, betul, Bapak. Kamu sekolah yang tinggi dulu, Nggih. gapelah cita-citamu perkara jodoh Allah sing ngatur. Siap, nggih, matur sembah Mantap. nuwun. Nggih. Ya. Pria bagus kang olah budaya. Mbak Kung Bandi, saya nggih nduk lintang swantene. Putu. Putu. Pripun, Mbak? Putu kula sak manten iki. Oh, tak Wayahe yo sak wonten niku. Nggih. Kawan. Sowan menyang kutha gedhe. Nggih, dalu menika ugi acaranipun bersih desa nggih. Bersih Bapak. dusun. Bersih dusun nggih. Ini cuma satu dusun. Satu dusun. Kecil skalanya tapi luar biasa Luar bisa. biasa penontonnya banyak sekali. Nggih, Iki nggih. mono mujudke guyub rukune warga Malang. Warga Malang, Nah. desa Lembah nggih. Iya. Lembah Babatan. Iya Ponorogo. Dadi nek pemerintahe Punggawa Prajane iki iso ngarahke wargane ya iso tumata kaya bengi iki. Nggih, didoakan mugi-mugi warga Malang sedaya pinaringan kesehatan panjang umur, lancar rezekinipun, barokah sedayanipun. Nduk lintang. Suarane Timbre kok suarane ngene. pancen kaya mengkono. Ayo nak. Bendera terus kayung-yung
Mbah Dandi ngapunten radi majeng sekedhik mengke ngunduri budalang. Nah. Nggih. Inggih Bapak ugi Apa? ngaturaken matur sembah nuwun niki wau. Apa? Nggih kula ditimbali kalian sinten jangkep trans niku wau. Saking Bapak sinten Bapak Gendri nggih. Nggih saking Bapak. Oh sponsor. Nggih, Oh, nggih. nggih saking Janaka Motor ugi. Siap. Nggih matur sembah nuwun sanget Janaka Motor jangkep trans nggih. Nggih. Jan sponsor kan wong ayu kok sponsor akeh ya, Pri. Kene. Aku tak tamak-tamak kok ora wong nyedak belas. Tukang parkir liyane towi. Ini ya sampe rezekine dhewe-dhewe aku nom-nomanku ya kurangane apa. Kurang wedok. Kurang ajar. Ya. Selendang kuning kang saking Pak Rudi kok mendel mawon jenengan niku wedi napa gila? Kok Engko nek Pak Rudi kondur tom-tomen karo kowe lho, Pri. Pripun nggih niki? Nggih Pripun, mboten Pak wedi, Rudi? nggih mboten gila. Lah Niki napa? cantik. Maksud kula niku penasaran. Wah. Niku nek mboten macak ngeten iki kados napa ngoten. Nggih kahanane ngoten niku. Benjang kula sepil, Pak. Napa dipun tiliki pripun, Pak? Lho, kula dandan ngeten niki niku wonten werdinipun, Pak. Ana maksude. Enten maksudipun. Dadi niki piweling kagem para bapak-bapak. Nah, ngelingke Kangge bapak-bapak. piyai kakung. Dadi nek nyawang wong wedok ki aja saka rupa, aja saka bodi. Bodi, heeh. Lah engko rupane ayu, bodine apik, dibuka isine padha. Lah. Lah, Ora malah dikudang. Apa? Alah giyong, Mbah. Giyong. Malah dadi polo gembandul. Ya. Ayo, Nak. kang saking ukir Suara swara kurang permana ing wasis hang ngrong. Lemin. Isi. Rene ya. Kula. Saman sing suarane bianter kaya lampor. Iki ana pengumuman ana awor-awor. Woro-woro. Woro-woro. Ya, saman maca nggih. Nggih. Komplek menapa namung? Komplain no? Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, dalam rangka memperingati Harlah Karang Taruna Hamas, Himpunan Anak Muda Asem Lancing Sawahan RT 04 RW 2 Dusun Malang Desa Lembah, kami segenap keluarga besar Karang Taruna Hamas dan lingkungan RT Sawahan menyelenggarakan beberapa rangkaian acara. Minggu 6 Juli mancing mania ikan lele dengan jumlah 4 kuintal. Hadiah utama 2 ekor kambing dan almari kayu 3 pintu. Waktu pagi jam 7 sampai jam 12 siang, lokasi sungai sekitar Sawahan ke utara. Lajeng Rabu 16 Juli 2025 pengajian akbar bersama Ustazah Umi Lailatul Rahmah dari Surabaya. Waktu Ba'do Isya pukul 19.30 sampai selesai, dimeriahkan oleh Majelis Sholawat Gandrung Nabi dari Madiun, lokasi Jalan Sawahan. Lajeng Minggu 20 Juli 2025 hiburan musik bersama New Armada pimpinan Abah Terong Atmo Dijoyo, waktu jam 7 malam sampai selesai di lokasi Jalan Sawahan. Acara terbuka untuk umum. Monggo selamat menyaksikan dan menyemakkan acara tersebut. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan mancing mau Le. Mancing, pengajian, musik kabeh tercover. Lengkap sekali. Sing mancing mau jek enek door prize utama. Apa? Kagem sing pemenang utama sing lomba mancing Iya. mendapatkan bonus menginap semalam di hotel bersama Mbak Mimin. Wah. Kuwi ora hadiah malah bencana. Walah, ayo Nak, tuntut kakek. Ya nak.
Sulistyo pijar ngincangake alis. Arep digongke ya, Nduk. Iki saking Mbah Bandi MB. Kalung ingkang diagem kelawan Nduk Lintang Kairo. Nggih. Menika mengku werdi saking arta wiwit alit ngantos arta ingkang ageng. Nggih. Menika mawa makna mawa teges guyub rukun di antara masyarakat dan perangkating desa menjadi satu, menyatu dalam gotong royong. Mula iso wayangan beli niki mergo saka kerjasamane masyarakat. Masyarakat, perangkat dan sedaya panitia, semua elemen dari arus bawah sampai perangkat. Ya, semoga semakin solid. Amin, jaya. Terus, nah ya dimasuk nih. Terus no sasi deman. Mbah Bandi kalih Pak Kami Tua kasuwun beksa nggih, Pak. Beksa nggih, Bapak. Lah, kok mboten? Kok mboten saged? Sampean nembang. Oh, nggih. Wah, ingkang beksa Mbak Apri. Loh. Kalih jenengan nggih mangke Bapak nggih. Mbah Bendo. Mbah Bandi. Oh ya lali. Mbah Bandi kok Mbah Bondo? Mbah Bondo. Iya. Luwe becik patenono timbang pepisahan merjatan selestia tak ribangi samudana marang pulau Baraka karawalan praputra. Mangga Mbah Bandi. Luwe becik patenono
Bandi. Sampun nggih Mbah Bandi. Matur sembah nuwun Bapak. Nggih. Heeh. Sembah nuwun Mbah Bandi. Nggih. Wah. Nggih to, Pak. Nggih no, Pak. Kan. Nah. Nggih. Nggih Pak Rudi, matur sembah nuwun. Oh alah nggih sembah nuwun nggih Mbah Ijo. Oh nggih, lentu biru. Wah, lanjut yo mirip lho warnane, Mbak. Heeh. Matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Bandi. Aku daftarno sisan mriku Pak Bandi. Aku daftarno sisan. Wah, niki kenton Mbak Bandi niki. Kula mang daftarke. Kula. Nika Mbak Bandi. Kula Mbah Lah niki. Kula mang daftar matur nuwun ya Pak. Tukang Bapak tolong Injih matur sembah nuwun Bapak. Mbah sindene kleru ijo. Nggih. Jane dalu menika Pak Kateno nggih ajeng nyumbang ngelagon ning sembah nggih. nuwun ya Mbah ya Allah. Nggih, nyuwun wonten ing nggon. Wis rata kabeh ya Mas. Wah, Sidane. Oh, lah sindenku aja mata duwiten kabeh to. Alhamdulillah tok puliang. Aku gur nggumun lho. Rata, Nek. wis rata. Direpok. Kene, aku goyang Mbah Bandi ngantek ngono Mbah Bandi gur. Mbak Bandi ki wedi lho, Mbak. Apa syok Iya, ya? heeh, syok. Anjay.